Spesial Nok Juli sing ana ning Hong Kong sama Papa Angel Wong Nunu. Duh, ngingenan Nok Juli mugi-mugi waras sehat rosa ning Hong Kong, rezekine sing gampang, sing lancar, sing barokah. Amin jenengan ya. Mugi-mugi maju selamat, balik selamat. Yeah. Kedokan bunder jati sawi, hati minder bidule duwi. Karang song kaline asi, dompete kosong sanjane isi. Asoy, Nok Juli, wong sing paling eman sayang, mamah papae Angel, wong nunuk di geboy. Kita juta bae panjereku. Aduh. Ya Ariana men
ini male mah osinan yarane kejeningan yen regane kudu wong dhewe. Nok Juli, pokoknya sing emane lah.
nakalata kayo Nok Juli. Papa Angel, Mama Angel, Wong Nunuk. Iya po, kabari liwat ning larangan kabalangan Papa Angel ninganan ya ni ridone ku ye. Aduh, yang kok gajenengan yan. Matur kesir aku sering bulak balik orang yang nunuk. Iya, anu nge maus kewong dewe kabe. Kaget deleng raine dewe Nok Juli di greyang lang tadi deleng blingi katon unggal ngimpi kadang bae sepeturon pengen lepas rindu kadang bareng nunggu sabar ganti tahun yang galeng waktu. Lanjut sayang, kepengen
Jatan kaduh ya, aja doa doa kok sinanggap ya nirido bayningan, ya amin jenengan ya. Cintamu bisa disimpan, sayangmu bisa dipendam, ngajang gede nih demam, orang bisa barang. Wah, lagi usum nih luar negeri nega ninganan, usum apa sih dia? Ya sing lanang demen wong duwe rapi, sing wadon demen
sama Papa Angel, Wong Nunu. Semoga terhibur selalu. Spesial rencang Ayani Rido, pokoknya aja bos seningan. Sing durung di subscribe, di subscribe, subscribe guys. Karena subscribe itu gratis, pokoknya mah. Sampean tekan gawa cinta, lunga tinggali lara, cari kula cing dipilih, malah milih balik nirati. Kita keber, Papa Angel, Wong Nunuk, Mama Angel saya. Kita ne joget dewe kan baik ini, Nok Juli. Di si Jaya Nok Juli, dia pengen uang nih Hong Kong gak transfer nih. Masih di Geboy bersama The Best Om Bintara Muda Yoman, Yoman Nok Juli. Selalu pingin dihalalkan,
ayo, aduh, aduh, panjang yang ngamuk dure dungi saberi. Diaturi temuan dikit jako ninganan tekane sing endi metune sing endi nok Juli singanan ing Hongkong ditemu dikit oh sinan iya iya nine pengen disawir kayak apa duit Hongkong ku ya pantes disawa kanang lan wadon si pengantin. Manis mesme terus main gawe bunga sehingga dilanang sumpinge kembang bang wijaya sehingga di wadon selendang pelangi harum abangi Kamajaya ri Kamajaya Kamarati pribasani nyenengaken Papa Angel kula aturi sareng seni nok Juli organ puniki sareng seni wong bintara muda wong nono sedaya sami ngormati Bang Nok Juli karo Papa Angel mapang anggone Najela lima selawase wong nono Mama Angel maselawase Kami abang yen kula dadi jodohne lambi abang anggone pantes temen rupane nok Juli sayang larak lirik matane
sekelibat gunung-gunung digawe sawah dok Juli sayang singana di Hong Kong angel pisan banyunane durung-durung digawe sawah nok Juli angel pisan manglak sekarukir gambar watu nok Juli